apa no? Itu apa namanya? Terus itu dibuat apa? Itu apa? Iku apa? Pin. Tuh, pintu. Mobilnya siapa? Kate dikumpo ta mobile. Mobile sapa iku? Iki mobile sapa iki? Kari iki. Mobile sapa iki? Iki mobile sapa iki lho? No, Kari iki lho. Halo. Rubo iku engko rubo. Iku kan cilik kok leboni. Mesti tanpa damai. Rubo iku engko rubo. Pino. Iki jenenge apa? Sani. Sandal. Di sandale. Iku sapa? Mbara? Bara? Bahasa apa iku? Mbara? Bahasa apa? Bahasa apa kok? Di A. Ulangan 1, 2, 3. B. Bisa toh? Pino ini ta ini. A. B. Piye nek nulisku? B. Terus C. C. Satu sret. Sret. 2. Iku ndok iku 0. 3. Terus li. Telu gorong kok 5. Li. Tujuh. Tu apa? Rumah. 7. Tepuk tangan.